sareng nopawase ketik minangkanya anak bungsune Bapak Drol Dewi sekarang bayi sareng sing emas nopadak seneng gading nopnana Angel anaknya bayi saking ngagrak nene Bapak Mega bekas majikan Wirajaya saking Cirebon Dewi Bos jamu Kang Junedi minangkanya jalan majikan Wirajaya saking Jembang Kang Wanda sing Cikoya Dewi Kang Kliwon Sujan sing Cempak Kakang Mandor Dana eling-eling mamakan eling pengeling mungkuk kesalandi nopana Angel anaknya Maisa tinggal ada mama Dinda Dewi Dinda tuan rumah nopwas emak dan sayang mama kulencos mama kulencos masih berbeda sareng Bapak Drol kedik minangkanya penanggung jauh Wirajaya nopwawas anak bungsune Bapak Drol Dewi sing anak Taiwan Dewi Mamad Malinanya Dinda minangkanya tuan rumah nopnana Angel anaknya Mayini ajari semawase jalari masa umur kan kesesepuh sukada dekati Mama Lurakarta Mama Lurakarta Mama Lurakarta najang raga yang kami batin ketebalnya najang dinalili dibisalali dinalipur orang kaya para tembalas tadi kanina doa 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 ketinggal meringisin wonten golong-golonge dayu wonten golong-golonge sem andika saking pundi panjenengan saking pundi wonten prayogi punapa dugi teng telata isu dugi teng ajengan isu paman selengut iki kudu dihormati tamu isun kang tembunge tamu iku ya kudu den tata lan kudu den jamu ndodo kaya den tata uga gagede jamu dihormati kalian daharan kang seger buah-buahan kang seger minuman kang seger kang ecak kang sae mangga paman selengut nggih den mungkin nyong dapur badhe milari buah-buahan sing seger-seger wonten lengkeng teng hulu ya seger lengkeng ya seger terus kayak kecut-kecut ya apa kan ya asam keranji asam kawak tadi apa kan yang kesambi ya seger terus mana ya seger mana ya jeruk terus kuan maning bapak ya sing cermek ya seger aduh sampun dene sukani cermek kang enak-enak ulatan anggur, ulatan jeruk, lan buah-buahan kang enak kanggo ngurmati tamu. Panjenengan saking pundi sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun agungipun pangapunten. Kula niki sinatria saking Telaga Jamun namine kula Raden Sumahadi. Dugi mreneh tepi-tepi iki badhe bailaran guru torekoh guru tasawuf badhe ngilari guru mursyid guru kang sak
Sakti Mandraguna ora tegas tapakut paling palunang pandi kikiraning gurinda wong Sakti Mandraguna wong liluwi wong sak mata wong sidik paninggal. Oh kaya mengkonon kisana badhe pailaran guru toreko guru tasawuf guru sufi ora nanalian leres makaten kula badhe maguron guru torekoh guru tasawuf isun pengen dadi tiyang kang sufi ngamalaken suluk dadi tiyang kang sae pirengaken dumateng panjenengan rungokaken dumateng panjenengan ari wong toreko iku dudu ilmu kesakten dudu ilmu katijayan dudu ilmu kejadugan, dudu ilmu kalunuwian, dudu mengkonon. Panjenengan ki bakal ngulati wong Sakti Mandraguna, ora tedas tapak palunang pandeg iku raneng gurinda iku salah. Iku sawon kesasar, iku ilmu kejadugan, ilmu kadijayaan, iku arane belajar supranatural. Ya belajar ning bangsa dukun-dukun dudu ning toreko atanapi toreko niku kados pundi sinatria umpami toreko iku belajar nglembutaken kolbu belajar nglembutaken hati belajar membersihni penyakit hati belajar membersihni puan belajar membersihni segala penyakit kanganan ing kolbu dengki si takabur ujub riya sombong merasa luwih baik daripada wong liyane iku ya kudu den buang saking sajrone salebetening kolbu mau dados dudu belajar ilmu kesakten ilmu kejadugan, ilmu kadijayaan kaya dene rawarontek lembu sekilan ajian-ajian rangka gunung lan liyan-liyane wringin sungsang lan liyane kados mekaten sanes mekaten iya dudu fungsi belajar supranatural dudu belajar spiritual. Maka wong belajar spiritual itu belajar kosong, belajar panah, belajar lenyap, ngilangaken segala macam ego, ngilangaken nafsu, ngancuraken nafsu, tanganan ing dirine dhewe, baik nafsu sakwat, nafsu syaitonia, nafsu hewania. Iku den lebur den lenyapaken iku kang den wastani belajar tasawuf belajar mbimbing ruh madhep maring Gusti Allah itu belajar kesakten kadijayan ilmu kejadugan dados kula niki keliru dados kang para ulama para kiai kang belajar ilmu kang mekaten niku sanes toreko niku iya dudu ilmu toreko kuwensi ilmu al-hikmah tapi panjenengan iki ya kedati-ati belajar ilmu toreko yaiku kedati-ati kedangi lari guru mursyid guru kang bener-bener bisa membimbing ruh bisa ngeleburaken nafsu kaya mengkonon lamun ilmu kejawen yaiku ajian sastra jendra wahyu ningrat pangruwating diyu yaiku ngetokaken kebecikan ngancuraken keangkara murkaan ngancuraken kedoliman ngancuraken nafsu syahwat kados mekaten. Kaya pokoke ilmu sakti ilmu dijaya. Belajar toreko bisa mlaku sebelum banyu, bisa
ngilang iso dadi telu dadi papat kaya kuyai kuwi kok dadi telu dadi papat. Panjenengan bakal ngilari ilmu mekonon mengko nek panjenengan terjebak ning glorifikasi lan mengkultusan kiai, mengkultuskan ulama, mengko nek panjenengan ketipu ning hal-hal kang hina-dina. Dudu mekonon belajar tasawuf, belajar torekon itu. Oh, berarti isuniki ya keliru ngilari guru toreko kang mekaten wau. Dados kula niki sawun. Iya salah gede. Terus terkadung kan. Ayo Pitung tahun kang mas kula ngenteni setekane sampeyan pucang hati pikir lamun pengen gelis dadi siji sebab kok menangis wis kebut sing janji sumpah suci kang mas tak dikirani bakti sedih yang dulu dipisali selawase bakit nanti suudi lamun janji kan mas ora jadi siji kang aja melang sun tresna seribu sayang jiwa lan raga sun pasrah kanggo sampeyan mas pitung tahun lawase kula mumpungen apa mangkene wong demen durung laksana bayaran sampeyan seperti natekan kedah Banyuwangi nipak ora kaasa pitung tahun kang mas kula ngenteni kang wartakan setekane sampeyan puncak hati pikir lamun mas pengen gelis dadi siji sebab kok menjen kebut ning janji Dados kula niki keliru umpami ngilari guru toreko iku guru kang sakti mandraguna. Guru kang bisa melayu saguring banyu. Bisa ngilang, bisa ora butul ning separa senjata pengalak praja, bisa sakti saking para lelembut, atau bisa malirupa, bisa kamuflase, bisa merubah wajah, merubah wujudnya dadi 3 4 dadi 5. Iku toreko tasawuf sanes mekaten sinatri
Iya dudu mengkonon. Bakal ilmu toreko iku ilmu kang lebur nafsu. Nafsune den lebur. Awit nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu supiyah. Kang wonten niku ya nafsu mutmainah. Nafsu amarah ya nafsu sewot-sewot, nafsu kesombongan, nafsu takabur. Nafsu lawamah ya nafsu kang telung perkara mangan enak, turu kang enak, nginung kang enak, wadon kang ayu-ayu. Iku nafsu syahwat. Ngutamaken syahwat iku ya nafsu lawamah. Nafsu supiyah, nafsu pengen dipuji, pengen dihormati, pengen dialem, pengen disanjung-sanjung, pengen pangkat, pengen derajat, iku nafsu supiyah. Ari belajar tasawuf iku ya dudu mekonon ngelebur segala nafsu. Mulane ning kejawen iku kang diwastani aji sasra jendra. Kaya mengkonon mau yen panjenengan sanggup iya mengko isun tak pidokaken maring guru isun kang ana ning Cirebon Sarubanagari ning pinggiring laut. Mung pertama iku wong iku ya beli kena sombong, beli kena takabur, beli kena dusta, kudu jujur, kudu amanah. Yen wayang ya digambaraken ing Werkudara, Bratasen, Bima iku simbole wong kang jujur, simbole ning salat. Sebab segala penyakit itu sumber sing kebohongan, sing kedustaan. Wong rasa lebih baik daripada wong liyane yaiku wong sombong. Selalu gawe onar, selalu gawe berita hoak, selalu nyinyir, iku ya wale wong kang sombong, wong kang menggibah, wong kang hoak, wong gawe berita-berita bohong. Awale ya sing kebohongan, wong kang melakukan korupsi, ngurangi timbangan, pencurian, penipuan. Iki awale wong kang sombong, wong kang merasa lebih baik daripada wong liyane. Iki wong kang sombong. Sebab manusia iku hakikate iku ya pana, kang ana wujud, yaiku kang duwe sifat wujud, kang duwe sifat urip. Kados mekaten dados suniki syarat kang utama, kang syarat biasa itu kudu bisa melenyapaken nafsu, kudu bisa ngelebur nafsune kiampek. Berarti wong kang masih gede-gede nafsu ning pondok pesantren sampai ke kasus-kasus kiai palsu, itu sebenarnya ya toreko palsu. Iya kun toreko palsu ya kiai palsu, mengatasnamakan kiai, mengatasnamakan toreko. Padahal dheweke ya mungkin dukun berwajah kiai. Waduh, Den, jamuane sampun priyadi, Den. Taruh ini inti Den, jamuane nginumane buah-buahane. Ya tapi taruh ning ajeng ning meja. Aduh mumban wong jeluk lagu ini Den. Waduh, permintaan lagu dari Bapak Haji Mantri Mudasyir minangka kepala Puskesmas Balungan. Lagune siapa ini ya? Waduh, Serat Salira cek. Mangga Pak Haji, lagune Serat Salira. La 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 la. Pakai kopi kekasan Serat Salira. Pas pegadaian Gamblang Kang Joni, Kang Leo Nura, anggap Serat Salira. Bos Leo. Serat Salira. Mas tanya pendekayono. Wongi tadi tos katang Mas Leo.
bapak jin kan bumi kejodel kan tenan mogok Tesangki mama itu tuh serat katresna sabudara Bapak Yudi mama sabar bos jaya cinta orang Bapak Iqbal Sukalila ada moto lepat mundur sersan odor sersan adik tipis serat salira mas tayat pos pemancingan dina jajaran kalimah Mama wali bapak jinya mas Lenya mas tayo medua tersapu mas tayat bos mancingan serang aturan soksian mas Tommy mas Kincu Aulis Majapahit teka pada Cang saya mual walaksana mendapat Bapak Yudi mama itu tuh mama sabar sasar Pajono Bapak Pembina Kejudean Pajono tenang Kang Joni Ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu kepala gelas lawas Bapak Iqbal Sukalilanya ada moto silih antosan tuh kali sadar moto Bapak Iqbal saling ngerang penuh Sampai di sini dulu syairi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.